Nggih mboten. Kula mboten mboten anu Pak, mboten termasuk kok mbelani wong wadon, tapi fakta dan nyata. Nggih napa mboten? Sehebat apapun, sekuat apapun wong wadon, wong lanang masih kuat, masih hebat wong wadon. Oke. Percaya napa mboten? Mulane ngan sekuat apapun Pak, wong lanang ngarani kuat, ora si kuatan wong wad. Loh, kiai ini kumbelani wong wadon baik. Pancen iya. Wong wadon saya kane hebat, dua anak akeh tapi bisa ya olehe ngupakara, bisa olehe tarbiyah. Ngene apa mboten? Maka hebat wong wadon, kuat wong wadon, ora tanggung-tanggung. Kenapa saya katakan hebat? Wong wadon gawa pabrik susu loro digawa dhewek yo kuat. Ngene apa mboten? Fakta dan nyata to, Bro. Wong lanang kuat apa mangsane cemen, Bro. Ora cemen primen wong gawan ndok loro direwangi manuk. Aduh tisune langka. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih napa mboten? Betul? Maka inilah wong lanang, wong wadon memberikan contoh kepada anak-anaknya. Allahumma kepengin dhewe anak soleh ayah ibu-ibune sing saya sing soleha, ibu-ibu sing soleh ayah kaya ibu-ibu ngeriki pada gelem ngaji. Gini apa mboten? Biasa tahlilan jam'iyahan, yasinan nggih, maulidan si anak apa ora? Lanjutkan nggih. Bukan wis prei mboten nggih. Bukan anak wong ngomong maulidan bid'ah, ora usah digubris. Gini apa nggih? Mereka-mereka sing pekok sebenarnya. Nggih bid'ah, bid'ah apa bid'ah, khurafa, kafir musyrik. Mereka gayane paling bener dewek, jelek yakin. Kuwi model pembaru Islam. Ya tanda-tandane apa? Islam sing modele cacing baseng. Celanane cingkrang baduke. Nah niku. Matur nuwun. Lanjut. Wong wadon sing soleh ayak ayah wong celebak ayah kue gelem ngaji, karo sing lanang aja rewel aja bawel, memberikan semangat men sing selama apa sing lanang semangat nyambut gawe kenteng iba ana duit mesem angger langka ya. Wah. Mesem apa merengut ala pret pancen orang bolang orang kene pada ya Pak. Sing arane wong wadon mesem seneng bunga sotanger lagi lanange duite. Nah. Cara wong wadon pemalang pantar polang anger weru duit matane. Wah. Matane mecicil, matane ij, matane abang. Wong wadon bantar bol, wong celebak kene tak ya. Nyong ora ngomong Bu, sing ngomong kowe mburi kowe. Allahumma sholli ala Muhammad. Sembayang gotang ayam-ayam duet gotang geger karo sing lanang ngejek tukaran kenggo nyong fakta dan nyata ya tanggane nyong maning tiah ana tiah halo tiah kene insyaallah soleha iya sing arane tiah lanange asing Jakarta ya Allah gawa duit akeh sing arane tiah guyune amoh mesames penjapen pringas pring pul guyune mergane sing lanang artone lagi akeh alhamdulillah saking guyune amoh metu guyu manjing guyu ngetan guyu ngulon guyu langka wong be pul guyu. Ya stres buet dan karo sing lanang dikintil baik kelet kaya prangko mergane sing lanang artone kathah alhamdulillah sing lanang ngerti jenengane ora manis jenengane man barang manis nang umah sewen-wen ya orang ning Jakarta karena lockdown duite entek tiah guyune ilang buru-buru mesem di sawang lanange angker sangar kaya setan kuburan ya wong wadon di sawang lanange dungene mesem nggih kari-kari duite entek tiah di sawang lanange merengut dikandani besengut diomongin jekabrut raine tambah ciut tambah kisut tambah birut anggur-anggure cangkeme puncas-puncis kaya cangkeme curut yakin dirasa kena rasane ket demek lanange gelem nyikut barang demek pokonge ngen
Aduh ora kalap ti ah. Wong wadon bantar bol. Muga-muga wong wadon kene salihah. Allahumma ya Rabbal. Sebab istri salihah adalah idaman sang suami. Istri salihah adalah termasuk diidamkan sang suami. Di samping idaman sang suami, istri salihah besok bakal manjing nang swarga, jaminan swarga saking Gusti. Allahumma. Baiklah para hadirin, agar lebih jelas dan saya mau rehat dulu. Kita dengarkan satu tembang dari Bang Haji Roma. Istri salihah. Silahkan vokal dan kepretnya istri salihah. Saya mau leren sambil udut dulu. Pengumuman bapak-bapak yang masih merokok lanjutkan. Sing wis leren alhamdulillah. Sing ora doyan ora usah. Ngina pamboten. Awit gemien rokok asal muasale kuwi dalam basul masail dimanapun hukume makruh. Paham mboten? Mboten haram. Dasare wong rokok kok mumet niku makruh, Pak. Tapi wong ngaji orang rokok malah mumet, hukume wajib. Allahumma shalli ala Muhammad. Siap? Oh, mboten hafal. Lagu ini ganti bae ya. Sing seneng lagu apa, Bu? Apa? Ayo mburi apa jare kae? Oh, kenangan cinta. Oh, lagu ini kenangan cinta. Kecewa. Anu mamon, lagune sing keri cokot boyong ngono ya. Sing ngantuk cokot lemut. Lagu ini kemauan ya bro. Iya, sambil rehat dulu sejenak. Saya kecut mau udut dulu. Tes coba. Udut dulu, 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 udut dulu. Ya, kompak ya. Tepuk tangan Buan Soibul Kepret. Namanya siapa tadi? Al-Barokah CS. Ya CS itu calon surga. Allahumma. Ya, karena istri salihah enggak bisa, mohon dimaaf ya Bu ya. Nggih. Apa lagune? Yo, ah Nusantara milik kita saja ya. Setuju ya? Nusantara milik kita, Pal. La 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 rambut gondrong mesti akeh duite. Ngomong ana sing akeh tumane kae mesti. Ya, Nusantara milik kita. Inilah dari Sohibul Kepret Al-Barokah. Tarik sis. Kami semua putra putri Indonesia. La la.
Indonesia banyak suku dan bahasa, kekayaan yang harus kita jaga. Tanah airku kaya alam dan pulaunya, mari kita rawat itu semuanya. Oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. Agung Indonesia jadi satu garis dalam khatulistiwa, beda-beda tapi kita tetap satu jua, bersatu padu dalam membangun Nusantara. Kita cinta semua anak Indonesia, berbahasa satu bahasa Indonesia, dari Sabang sampai Merauke itulah kita, jadi satu padu itulah Indonesia. Oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. La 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 la. Tumpah darahku, ayo jaga Indonesia, Indonesia dalam merdeka. Wahai pemuda, mari satukan bangsa agar tak ada lagi segala perpecahan. Wahai pemuda, harapan bangsa, marilah kita membangun bangsa. Oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. Kita-kita semua anak Indonesia, jadi satu garis Indonesia, dari Sabang sampai Merauke itulah kita, jadi satu padu itulah Indonesia. Tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum. Rokoknya tapi si dawa ya Pak. Lanjut. Terus. Mugo-mugo ibu gene solehah. Allahumma ya robbal bu, tak kandani nggih. Di mana-mana kelemahannya sang suami itu adalah dalam pandangan mata. Nuwun sewu nggih, wong lanang mudah matane blawur. Saestu niku, mulane kan senajan tua tolong berdandan bersolek berwangen-wangen, bila perlu bedak digebyurke nang rai kabeh. Halal nggo gawe lanange, mboten napa-napa. Allahumma aja dadi wong wadon salah kaprah, bener ora lumrah gelem paesan nalika penganten anyar karo arep maring kondangan. Lho, sing arane dandan setengah jam ora rampung. Nggih, alis dikenceng-kencengin, bibir lohan. Ki nalika arep kondang nang omah kaya petarangan. Mambune kelek, mambune kecut. Ana maning kuwi sing arane mirah. Wonten mirah.
Ya mirah kene ta wangi mesti ya. Allahumma gen kula. Ya boro-boro nganggo pakan wangi mirah, dua anak lima nang omah cukup nganggone kutang. Kari-kari pedot siji kutange. Kayunge disambung karo karet. Lah barang gendong anake yang jepret. Lah kok ngerti anake jepret, lah anake nangis nih kok. Mulaningan muga-muga salehah Allahumma. Insyaallah duwe anak wedok bakal niru salehah. Sekali lagi apalagi pendidikan ya TVG, pendidikan madrasah, pendidikan pondok pesan kon ngaji maring ustad lan poro kiai. Insyaallah anake imane kuat, islame kuat, akhlake sae Allahumma ya robbal. Karena kehidupan kita sementara, kehidupan kita tak akan lama bu, kehidupan orang bakal suwe pak. Apa yang kita bawa, apa yang kita andalkan di saat kita sowan ingar sarang Gusti Kang Maha Suci, kira-kira sing gawa apa? Apakah hartanya? Apakah jabatannya? Gini apa mboten? Telung perkara sebagai amal pensiunan. Mulo ayo kita wigati sing teti sing ati-ati anak putu kita min anak putu ingkang ahli sholat ahli ibadah. Allahumma sejatine wong uripe iki si ora moni wayahe goro goro mulo ditabuh bro gonge tabuh ya kemongane tabuh kuwabe kencere tabuh wayahe suluk niki suluk suluk muga-muga kalis ing sambikala masyarakat Celibak ngaji bareng rahayu selamat muga-muga kalis ing sambikala muga-muga aman Allahumma. Kayak ngosok ya, tapi buri kayak kurang sajen ya. Tak kayak sajen gamen kayak balamu Joni. Iya, si esing suara ni menapik yang nganggur ni gie. Nak, gue cekelin nak, gue pangan nak. Iya, orang popo. Halalan thayyibah bil barokah. Allahumma. Sejatine wong urip iki ya sing pas ya umpama no wong lelungan ing donya mung mampir ngombe dening pating bledak ora karuan iki lho ya ikuti ini dong ya gu ngono lah ya sejatine wong urip iki parate wong lelungan ora suwi-suwi. Wong urip lirkat ya wong sing mampir ngombe sapira suwene wong kang ngombe alhamdulillah wis ana tehe. Alhamdulillah dangu napa mboten wong inung niki gambaran kehidupan kita tidak akan lama. Apa yang kita banggakan, apa yang kita sombongkan, maka hidup enggak boleh sombong sama sekali. Betul. Oke. Maka mari kita rukun, mari kita ngayo bagjo saeko saproyo tulung tinulungan ing dalam kehidupan. Nikilah masyarakat Celibak ojo individual. Yes. Oke. Setuju. Tanpa gotong royonge panjenengan, tanpa dorongane panjenengan, ngaji siang niki ora ana gotong royong, kira-kira dadi ngaji napa mboten? Maka hebat kekompakan masyarakat Celibak. Tepuk tangan semuanya. Alhamdulillah. Kalau merasa hidup tak akan lama, fa'aina tadhabun, kemana kita akan pergi? Kira-kira pangsul teng pundi pak Jos? Apal ya Pak Udin ya.
akhiripun bakal bali bakal sowan ing pangerane. Akhiripun bakal bali bakal swan ingarsane Gusti. Muga-muga kabeh menjang nalika son pikatuk husnal khotimah. Muga-muga nyong panjenengan sing ngaji pada barokah. Panjang umur. Ingat kehidupan sementara kita semua bakal lema. Ingat mati, ingat sakit, ingatlah saat kau sulit. Ingat, ingat hidup cuma satu kali. Berapa dosa kau buat, berapa kali ma. Ingat, ingat sobat, ingatlah akhirat. Cepat ucap astaghfirullahaladzim. Cepat ucap astaghfirullahaladzim. Dororero jangan dororero. Ya Rahman Ya Rahim, ighfir lana wal muslimin. Ya Allah Ya Karim, Ya Rahman Ya Rahim, ighfir lana wal muslimin. Astaghfirullahal azim. Sing kompak bersama. Ingat sakit, ingatlah saat kau sulit. Ingat, ingat hidup cuma satu kali. Berapa dosa kau buat, berapa kali maksiat. Ingat, ingat sobat, ingatlah akhirat. Cepat ucap astaghfirullah. La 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 la. Cepat ucap astaghfirullahaladzim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Kepenak napa mboten? Angles. Lanjut. Apa nek? Iki nembe judul khotmil kur. Saiki judulnya tambah ya. Maulid Nab. Kepengin dadi wong pejabat silaka. Ingin menjadi orang bahagia apa sengsara? Kalau ingin menjadi orang bahagia, syaratnya ada empat. Wonten sekawan syarat yang harus kita persiapkan, oke? Sesuai dawe Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Separo Allah separo ndowo. Iki padha ndowo terpesona apa piye maksudnya? Nek ana wong maos Quran, wangsul ke maknane maring Gusti. Ngeten nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Wong celepak modele kaya odol ya. Anggar ora diplotot ora. F
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Suarane sae napa mboten? Lumayan. Yakin suarane lumayan jare. Upama beli apik ngapurane nggih. Soale iki gondrong ya Allah, alhamdulillah laris. Nggih jadwal pengajian mau ing Tegal niki teng mriki. Dadi mulai safari Maulid kala wingi Kang Kiai Kang Ustaz full musik full musik. Full pengajian jadwal alhamdulillah. Muga-muga berkah. Jenengan kepengin suarane saya mboten? Deal yakin? Gampang loro dilakoni loro. Siap? Yang pertama jangan lupa minumlah white kopi. Maksudnya urung ana nyong kepengin. Jos yakin kae? Pendekar gendut ya langsung cari ya. Ora guyon asline guyon, tapi nek ana ya ora nolak. Niki lah ngaji karo Ki Gondrong sing penting happy guyon ya. Ora mikir sepaneng nggih napa nggih. Insyaallah muga-muga iki kula ningali jenengan di tanda-tanda ahli surga. Lo tanda-tanda ahli surga iku ya jare Kanjeng Nabi wajhun malehun, wajahe selalu berseri, selalu beriang, berbunga. Nggih napa nggih? Kuwi ahli surga. Lah jare Kanjeng Nabi tanda ahli surga, tanda ahli neraka wajhun abisun, wajahe merengut, wajahe angker kaya setan kuburan. Tapi ahli surga kabeh. Allahumma. Yang kedua, kalau ingin Anda suaranya bagus, nyaring dan tidak mudah serak, tolong stop, jangan sampai makan makanan yang mengandung minyak. Paham? Dadi sing arane sangan wajan ngapunten ya Bu aja di badog. Kalau ingin Anda menjadi orang yang bahagia, Allah dawuhake ulaika humul muflihun, mereka-mereka wong celibak menjadi orang yang bahagia. Syaratnya apa? Siji, amanu bih, kula panjenengan kabeh kon iman maring Gusti. Iman yang sesungguhnya tanpa ada keraguan. Wa akmalul iman ikrarum bil lisan wa tasdikun bil qalbi wa af'alun bil arkan wa af'alun bil jawareh. Kesempurnaan iman yang panjenengan kabeh apa? Ikrarum bil lisan. Lisan mengucapkan dua kalimat syahadah, asyhadu an la ilaha ill wa asyhadu anna muhammadar rasul. Kemudian watastikun bil qalbi, hatinya membenarkan dengan sesungguhnya tanpa ada keraguan sekecil apapun, sedikit apapun. Pilih la wujuda illallah, tidak ada wujud yang wajib disembah, hanya Allah subhanahu. Iki sing mantep ya, tauhid sing tenanan. Allahumma. Kalau sudah bukti ikrarum bil lisan, tasdikun bil qalbi, wa af'alun bil arkan, seluruh anggota tubuh kita bukti keimanan, perintah Allah lakoni, larangane tinggalaken. Gina bangge, salat dilakoni, ngaji dilakoni, silaturahmi nyolong, nah bukan kebablasan aja gini apa nge? Kue sing pertama iman maring Gusti. Kepengin dadi wong bekerja sing nomor loro jare Gusti Allah ndake wa azzaruhu, kula panjenengan kabeh kon padha mulya kena Kanjeng. Dil buktine mulya anak Kanjeng Nabi iki bulan Rabiul Awal wis 14, tapi ada peringatan Maulid Nabi Muhammad. Ini bukti kita mahabbah, kita cinta, kita I love you full dengan Kanjeng Nabi. Mudah-mudahan dengan sabab wasilah mengadakan Maulid, kita semua menjadi umat yang diberikan syafaat. Allahumma.
صلاه عبد قلت حيلته دنگ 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 iya enggak ada urgennya ya. Salat abdin daqat hilatuhu deng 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 wa rasulullah wasilatuhu ya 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 yo bersama raqat aina ya syaukan walitaibatan darafat asykan tepukan tangan itu ila habib tangannya ditepukan dulu ya kalbu warifakan raqat aina ya syaukan walitaibatan darafat asykan wataitu ila habibi فهدايا قلب وارفقان صلي على ديكات سلام السلام عليك يا يا رسول الله يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا Ya Rasulullah isfa' lana wa li hadhihi al-jama'ah ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah qalbun bil haqqi ta'allaq wa bi ghairihi ra'allaq ya baqi yas'al khaliqahu fa ataahu al-wahyu fa ashraq Qalbun bil haqqi ta'allaq wa bi ghairihi ra'a ta'allaq ya baqi yas'al khaliqahu wa ataahu al-wahyu fa ashraq ikra' ya Muhammad tangannya diangkat lagi assalamu alayka ya ya rasulullah ya rasulullah Ya Habiballah, inilah umatmu yang berdosa, inilah umatmu yang banyak salah dan dosa. Ya Rasulullah, berilah syafaatmu ya Habiballah, berilah berkah syafaatmu ya Rasulullah. Ya Allah, moga para jamaah sing pada ngaji siang niki ya Allah diparingi berkah. Moga-moga diparingi rezekine gampang ya Allah. Kalis ing sabikono, jauhkan dari musibah, jauhkan dari wabah dan jauhkan dari bencana. Wa jiwanil hadi Muhammad assalamu alayka ya ya Rasulullah assalamu alayka ya habibi ya nabi Allah assalamu alayka ya ya Rasulullah Ya Nabi Allah Ya Rasul Allah Laba salli ala Muhammad NKRI Salawat Taubat Kiai Gondrong Alhamdulillah Barakallah Tabarakallah Lanjut Maka inilah dalil maulid ning Al-Quran wonten nggih Wa azzaruhu artine mulyakna kanjeng. Emon dene jare bid'ah-bid'ah ora usah digagas. Ngene apa nggih? Nek ana wong sing arani maulid
bid'ah kepret bae kepret. Nggih napa nggih? Wong Gusti Allah dawuhke kok ya. Berarti mereka nentang dawuhe Gusti. Na'udzubillahi min. Mantap. Seneng maulidan mantap. Seneng yasinan mantap. Seneng berjanjinan mantap. Jos. Insyaallah berkah kabeh. Masih ada dua poin yang belum saya terangkan tapi kayaknya wis sore ya. Engko gampang dilanjut. Tapi kopine rung tek inung ya. Terima kasih Muhammad Gendut. Iya. Jenenganmu sapa? Oh, Modi. Lanjut. Masih semangat. Mula nyong panjenengan bejat temen dadi umat Kanjeng. Sawise Nabi Muhammad ora ana nabi maning nggih. Bukan ana wong kene kok ngaku dadi nabi ku kudu nabi arane nabi palsu. Nabi pal sebab di Indonesia sudah banyak kepalsuan ibu bapak. Masyarakat celebak di Indonesia banyak sekali sarang-sarang aliran sesat. Nggih, banyak kepalsuan, nabi palsu ada, malaikat palsu, ada dokter palsu, polisi palsu, ustadz palsu, sampai-sampai ada alamat palsu. Apa? Oh, ayo ting-ting apal dut. Ayo ting nyanyi alamat pal. Gimana? Tapi hebat dut. Ayo ting-ting hebat dan luar biasa pak. Kenapa saya katakan hebat? Ya Allah, nyanyi hanya 5 menit cash bayaran 10 juta. Padahal hanya menunjukkan alamat. Kadang-kadang ustadz kiai ceramah 1 jam 2 jam boro-boro 10 juta. Kadang-kadang rokoknya burung anak. Ojo golet santai bae. Lanjut. Sing nomor telu kepengin dadi wong beja apa? Wanasoruhu kula panjenengan kabeh kon nulung agama is. Bukti nulung agama Islam, jenengan menghidupkan majelis taklim, pengajian kados mengkaten iki nggih. Menghidupkan TVQ, menghidupkan madrasah, menghidupkan pondok pesantren. Ini adalah bukti nyong panjenengan kabeh syiar Islam menghidupkan Islam nulung agama Islam. Gimana? Maka alhamdulillah di sini mudah-mudahan tambah-tambah ya TVQ ya, muga-muga anak-anake tambah sing urung padha ngaji kun ngaji nang kene. Nggih. Aja salah didike bukan didike nang mana-mana, engko bahaya akidah ora pas. Nggih napa mboten? Sing terakhir apa? Kepengin dadi wong beja, jare Gusti Allah dawuhake wattaba'un nurul ladzi unzila ma'ah. Nyong panjenengan kon anut karo Al-Qur'an sing digawa Kanjeng. Maka hikmah adanya khutmil Quran dan peringatan maulid ingin menjadi orang yang bahagia, syaratnya ada 4. Siji iman kepada Allah. Loro mulyakna Kanjeng. Telu yukwi nulung agama. Papat yukwi anut karo al. Ulaika humul muflihun. Muka sedaya dadi wong sing beja Allahumma ya Robbal. Nggih, muga kita panjenengan kabeh dadi wong sing bekerja dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Ingat bahwa kita panjenengan wong urip bakal mati, telung perkara sebagai amal, amal pensiunan, jariyae sing akeh. Allahumma, mbokan nang kene urung ana madrasah cepet digawe ya, Pak. Cepet digawe ya, Bu. Siap? Deal. Oke. Lah, TVQ-ne ndi? TVQ-ne ngendi? Gedunge. Wow. Esin yang musola, ala cemen rika. Bukan sih sana gedung eh. Tereng wonten. Ya Allah tak dongake nggih. Muga masyarakat niki pinaringan gampang rezeki. Tapi cepet digawe nggih. Yakin insya Allah digawe kok harus mulai nyong ya ora ketang semen sasak arep nguruni. Sing penting kunteng rukun enteng. Nggih mboten? Wis bismillah men ana TVQ ne nggih. Allahumma ya Rabbal. Tak kira TVQ ne sion. Eh sini musola. Oh.
nggih lagi ngarang nggih. Tak dongake men gampang, men cepet ngadeg Allahumma ya Rabbal. Nggih, wong kito panjenengan apa sing digawa siapa ngermati ana wong bopong beras? Sing digawa amal nggih. Betul. Ingat kematian, harta kalau mati enggak bakal digawa. Ya walaupun sugi kaya apa, ana wong mati gendong beras gak ada. Ana wong mati mikul gajah. Anggerana berarti mayat kuculuk ya. Ya enggak ada. Yang digawa amal. Untunge jariye panjenengan ana ya musola, we besok selama musola dinggoni rikare ya amale sing alir. TVK engko anggar dadi ya sampean insyaallah jariah sing mengalir kuwi nang kono Allahumma ya Rabbal. Lanjut, maksud hati memeluk gunung, apa daya tanganku cendek, ingin hatiku menyambung, sorry dadaku sudah sesek dan waktunya juga sudah robek, insyaallah anggar kurang ngundang maning ora ya los. Tapi guyon ya muga-muga maton nggih. Tapi wong kopine wis digawekna tekinum. Muga-muga gendut paringi sehat. Bojone aja rewel. Urung bojo. Ya Allah ya Allah jebule gendut jomblo. Ya Allah gaekna kopine muga cepet ana sing seneng oli jodoh. Syukur jodone randa. Randa sugih. Umure 70 tahun. Ya Allah seger nemen kopi ini, kepengen nambah maning darungan dud. Oh singgawe bujang ya, tapi oralah gampang maning ya bu ya. Dadah. Terima kasih semuanya. Matur nuwun ngapunten saestu Kiai Ustaz nggih. Kula mboten saged ngaji sing alus, Bu. Dadi kula ngajine kados niki nggih. Ngapurane sing kathah wong saya memang diciptakan dari makhluk yang bukan halus. Tapi muga-muga manfaat guyon maton nggih. Lare panjenengan dados saleh-saleh Allahumma. Amin ya Rabbal. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ya Allah, ya Allah, ya Allah, nas'aluka sihatan wa afiyah, wassalamah wal barakah wassakinah, summal barakah, bijahi Sayyidina Muhammad syafa'ah. Allahumma rahamna bil Qur'an, waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhuma nasina, wa'allimna minhuma jahilna, warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar, waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna wa awlatana wa durriyatana wa zawzatana wa talamidana wa talamidatina min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an. ولا تجعلنا وإياه من أهل الشر والضر والطهيان إنك على كل شيء قدير. يا الله سدوي برو جماعة إنكان سامي لنغه حاضر منيكو همبا panjenengan ya Allah sedoyone mungko dingapura salah lupute dingapura dosa-dosane ya Allah gampang kepenakna rezekine ya Allah istiqomahna ibadah ya Allah larine tatos lari kang saleh salehah ya Allah. Jauhkan dari wabah, jauhkan dari musibah, jauhkan dari bencana. Sedaya mukalis dari selamat ya Allah. Ya Rabbah, wa ya Hawzah, wa ya Mughis, ahisna ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah tawaqina adzaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mugaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkung nyun agung ing mangemudan wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.